kulawarga temanten putri sampun prapta ingkang menika ndika kabeh katurang siaga ing gati samekta ing dirica nyak ngarsa tangkeping muri manten nyak ya. Ing sakjawining guwara bali pahargyan temanten sarimbit sampun kawis tinggal ngagelah candrane lir singa-singa. Griya lumampah mangarsa tumapak ing sakajenging guwara bali pahargyan ibu saha bapak kasihana sampun samekta mapak putra temanten kalih ingkang sampun sesarengan tembayatan ngembat ruwet renenging gesang ing alaming bebrayan. Mila kanthi kebaing pangajap wekasan sageta jumbuh kang den gayuh sembodo kang den sedya basuki kang kaesti slamet datanpa ribet miwah sugeng datanpa pambeng. Gegancangan ibu saha bapak kasihana tumuli badhe maringi toya wening ing unjukan tumrap kekalihipun cehna kadidine wening penggalihe saksampunipun lumebet wonten ing gesang bebrayan dadya kulawarga kang kebaing kabagyan satemah sembodo kang den sedya basuki kang kaesti slamet datanpa ribet sugeng datanpa pambeng rahayu tanpa bendu. Kata pira rukun lima manambang yang maha suci kinalungan sekar melatir nunce satemah marbuk arum wangi gandane ing donya tumekeng yaning talaga kati langit temanten jalu kang sekawit hangagem wangkingan hangagem duwung kaneman tumuli ginantos duwung kasepuhan jer sayetosipun benjang badhe dados tiang sepuh inggih badhe tansah paring pitutur pituduh dhateng putra wayahipun.
ndungkap wus paripurna tumuli badhe sesarengan lumebet wonten ing madyaning Wisma Wiwaha. Para ingkang sami rawuh nyuwun gungan jumeneng sawetawis suka pakurmatan. Monggo mangarsa. Memanise rasa matu andika semuyayi kuciwane ing ayap kadang kadyan warga Wandawa umiring tindake sekaring pawiwahan tan kendhat anggenipun badhe tansah nyuwun mring Gusti ingkang murping jagat satemah manggih bagya mulya. Ing wukir marep bapak Bang Sumirat keneng soroting Surya Mega lan gunung para ingkang sami rawuh kasuwun lenggah kanthi sekeca lir soroting kekonang surem tan padang kasor lan pajaring purnaming gegana monggo sampun sawetawis kacawisaken papan palenggahan murih panjenengan anggenipun angestreni pahargyan ngunduh mantu dalu menika sekeca ngicalaken raos sangga runggi iso ngicalaken raos ewet lan perkewet.
Ingkang tasih jumeneng monggo gegancangan tumuli lenggah kanthi skecolan permanem. Monggo. Pungon pungon wanci bengi iki monggo tumuli lenggah kanthi skeco lan mertika terus katulu babar cahya bingar itu bil nyoto sanyatane kulawarga ingkang saking Kalidadap monggo tumuli kasuwun lenggah sanyata sababe kae ya matuk watone tansah tansah mesem angguyu iring kidul kita sih wonten ingkang selo monggo duh wong manis nyaketa nuli timbang tansah leledha nyaketa mrejundra jundra kumeng sirani Gondarum cepaka mulya sayekti ingkang karya usada panjenenganipun Bapak Kasihono Ibu Wartilah Bapak Supriyanto, Ibu Sartini sampun kalampah bebesanan. Duk nalika dinten ngat Katiti Surya kaping 3 Mei semantena mangki tetep badhe nyuwun gungan tumrap para sepuh. Temanten kalih badhe ngadani sumungkem dhateng ingkang Bapak saha Ibu ingkang menika ndungkap sampun samekta ngabekten tumuli dipun adani sakmenika. Sesarengan jengkar saking dampar duwung kalorot cinelo cinopot mangkono murih mboten wonten pletiking rasa wani dhateng ingkang Bapak lan Ibu. Ngger anakku bocah bagus sira atur
Jokandat nggonmu meminta mreng Gusti Kang Maha anakku kaki bocah bagus wawan ojo kendhat nggonmu tansah nyuwun marang Gusti Allah ya le udinen saliring reh kautaman satemah uripmu bagya mulya urip bareng marang wanita sing kok tresnani lho ojo nganti kok bedak-bedake endi wong tuwa lan mara tuwa sayekti loro-lorone tanpa beda uga wis aweh kabagyan tumrap sliramu sak keloron aduh kaki putrane ingsun Jokandat nggonmu meminta mreng Gusti Kang Maha Suci Kang Cinangka kesembatan aduh upama ana tangis sayekti iki tangising kabagyan upama ana luh iki luwing katresnan nggih aja nganti kok bedak-bedake wong tuwa lan mara tuwa jer sayektine wong tuwa kang wis kinarya lantaran sliramu tumitah ana ing Madyapada dene mara tuwa mono ora ana bedane uga kang wis aweh kanikmatan marang uripmu mula becik sira sakloron ora banjur padha bedak-bedakake ya iki tibaning pesthi nalika lorone wis padha dene tresna tinresnan sesinian bakal nggadang tumruning wahyu kabegjan bejo donya bejo ndelan foto perangan kapisan temanten keng bapak so ibu duwung ingkang sekawit linorot pun agem malih
walulang rineka jalma jalma ratu jalma ratu pujangga kang darepeni nurun saking kitab agung sanes saking negari manca tuing kuna Masjid Demak kawitan manungsa ginambar miring manungsa ginambar miring kinarya tepa palu